tugas wis hancur. Hari ini tak dandakno ning lampu merah iki. Jalane rame. Piro ngono? 35. Iku oline 45. Oline 45 kapasitas 35 balen 300. Nek hitung bisa jajal, Bro. Ngatasi apa ora? Nek ngatasi ya oke. Hitung pisan ya. Enek piro aku nggo dhuwit saithik. Paling ya enek 5 nggawa pokoknya. Wis ya oke Mas, garap pisan karuan nek bongkar. Modele nek direm ngene lho, mak ngik ngono. Wong ngono ki kampase jenenge Mas. Nggih. Walah, bane ngene iki ya, Mas. Ngarep guri regane padha, Mas. Sing ngarep piro? Wo malah murah sing ngarep ya, Mas ya. Ya sik urung nyelepo. Sicak-sicak nek tak salini sik. Nggih. Masnya nggih ganti ban. Malu.
Berarti murah sing ngarep ya, Mas. Ukurannya beda kan. Yoli kampas ban. Iki papat 24 ini. Iya. 400 punjul. 24. Nah, hitung delok dulu. Aduh. Lima Mas duwe. Lha iki nggo apa? Kali ini Desember. Iki dienggo apa Mas maksudnya? Dienggo Nggih. Kita Mas. Coba Mas, coba dulu Mas. pasti. Bayar guys, bayar. Yo sedeng ulang ngarep bayaran Mas kok ganti ngarep. Sampeyan ndak wong kene, Mas? Mboten Bu. Wong ndi? Wo kok lha yo regawene ning kene ngono ya, Mas? Nggih. Mulih ya. Nggih. Menyang mulai. Sik buka itu. Ya wis gak apa-apa, aku tak nang njaba. Oke guys, selari ya nek dandan nonton ini. Ini kembali 76 ya Bu. Nggih. Ini mungkin garansinya 6 bulan Bu. Garansinya berupa cacat pabrik. Tapi kalau rusak karena pemakaian nggak bisa digaransi. Mungkin perawatan ban 2 minggu sekali isi nitrogen Bu ya. Maksudnya angger 2 minggu ngompo ngono ning pom ngono ki. Neng pom saged teng Planet Ban saged nek teng pom kan bayar nek teng mriki gratis. Walah ya wis. Niki disimpen kangge garansi. Kita singgahno ya, engko nek ana apa-apake iya iya. Terus kuwi dienggo apa? Kangge minyak. Minyak anu ngene iki. Dienggo ganti kau satu Bu. ya wis tak singgahno. Emang akine pira?
200 loro. Yo ning kene ya kena ya. Ya wis oke Mas, matur nuwun ya Mas. Oke pemirsa, sampai wangi ya guys. Aku mau dandakno sepeda motor ya guys. Dandani ban tubles, ganti oli, ganti kampas. Terusan ganti dandan aki guys. Wis mau jadi alhamdulillah wis iso nyalani tuku ban ya guys. Matur nuwun Gusti. Wis iso sepeda motorku bane anyar ya Allah. Wis muga-muga ya awet. Ya awet bane timbang duwike ya pemirsa ya. Terima kasih. Kuwi wis cara mono. Wis apik. Iki karek pajeke misan, pajeke wulan 11, tapi wulan 10 ku nek duit ndak budal dibayari ya guys ya. Soale pajek lebih penting, pajak negara. Gelem numpaki motor kudu bayar pajak ya guys. Kami selalu siaga dalam bayar perpajakan. Oke, terima kasih semuanya. Salam kanggo ning dia dulur-dulurku dimanapun Anda berada ya di seluruh Indonesia. Matur nuwun kontennya hari ini ndandakno motor bane tubles merekok. Tak ubahno pisan Mang guys ya. Wis ngono ae, wis dadi umbana resik. Wis ganti oli gardan. Kampas megake reme ngik-ngik jere Pak Nyak reme iki mengik-mengik dadine ya tak dandakno pisan. Wis gak ngik-ngik. Iya, Mak ya. Sok nek duwe rezeki ya guys ya genten sing ngarep. Ngarep kuwi ya tublese tak ganti, sok ben diganti tubles neh. Tapi lebih murah daripada yang belakang. Wis dongak-dongakno guys untuk rezeki yo, tapi nek dikeki ban biasa ki ndradak tumpakane ora kaya tubles padha tublese ya wis dimpet dhisik soalé yo urung duwe dhuwit. Iki wis ngene mang wis petentangan entek 500 pokoke. Make petentangan tenan. Wis engko nek duwe rezeki duwe dhuwit tenggo tuku ban tubles depan. Langsung dadi tukokno misan ya pemirsa ya. Wis ora pikiran iki. Iki karek mikir pajeke. Oke beli, terima kasih semuanya bolo-boloku dimanapun Anda berada, ning Indonesia luar negeri dan dimanapun Anda berada ya. Pokoknya kontennya yang ngene-ngene iki wae wis muga-muga ketekan apa sing dijaluk ngene. Wis oke. Bila ada tutur kataku sing ora jelas aku mohon maaf. Kita manusia biasa, akeh salah timbang benere. Ya dihujat ya ora masalah, ora apa-apa. Sing penting awake dhewe iki tenang ya wong tenang ki mesti wis sidhep permanem tenang ora usah anak ngene ra ngono dirungokno ae pokoke dirungokno ora usah neko-neko ya guys awake dhewe sing penting berkah barokah ya Allah. Oke pemirsa tak rewangi kaya ngene ya urung ketekan apa sing disejo ya guys ya wis enek musibah enek. Oke cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.